Tapi memang di antara tiga hal sing ra oleh dimiliki pribadi itu air, suket. Air itu sami. Air itu meskipun di tanah pribadi Anda, ketika ada orang lain ngambil sekadarnya itu boleh. Tapi nak ngambilnya di sanyo terus digo bisnis lah, itu perkara kan. Tapi nak ngambilnya diombe sekadarnya itu Anda sendiri yang punya tanah itu tidak berhak melarang. Saya pernah ditanya seorang pakar, itu gimana Pak Bah? Itu kan tidak menghormati hukum teritorial, itu kan tanahnya orang. Tapi kenapa oleh Nabi tetap dianggap milik umum? Tak anggap. Kowe ilmuwan biyen tuh. Anda punya tanah itu paling hanya 20 meter persegi. Terus Anda gali keluar air. Siapa yang menjamin kalau air yang ngalir di situ hanya dari tanah Anda? Mesti dari kiloan tanah, berkilo-kilo tanah sekelilingnya. Terus gara-gara mbok duduk, kowe iku gasap alus, nyolong alus. Lho nggih kan sumur pinter-pinteran jero tambah jero kan liyane kegasap kan? Padahal aliran yang dari sana tanah wong kan? Lagi mikir, ya astagfirullah jebule gosop. Ya ora kok kowe gasap terus, kowe pancen gasap terus. Lho iya kan Anda hanya punya tanah 10 meter persegi atau 20 meter persegi. Taruh saja meskipun 1000 meter persegi pun kan tidak ada jaminan kalau mata air ini asli hanya dari tanah Anda kan? Mungkin puluhan kilo dari tanah sekelilingnya kan? Nah itu sirine hebati Rasulullah SAW. Beliau mengatakan air itu milik publik. Ya air itu milik apa? Publik. Tapi yo biqadril hajat, ya biqadril hajat. Tapi nak misalnya ono pabrik air tertentu terus menguasai gunung sing ngedol bupati, kalau yakin BI mboten sah. Kalau termasuk orang yang menentang, bahwa sering ditakoki, Gus nak ono gunung mata air didol bupati terus digo pabrik mineral tertentu, BI sah ta ora? Nek ora aku rasa. Tapi kabeh kiai ngalalo ngesahno. Lha hukume pangeran kok tantang mbek hukume kiai yo bener-bener cara aku pokoke rasa. Tapi dekne bayar pajak terus ya tapi aja 2,5%, nek pajake 50% sah. Sampai pinten? 50%. Dieling-eling terus ketika Allah kadang hanya ngendikan sederhana bakas suket, bakas air, itu Allah gak main-main. Karena ekosistem kehidupan manusia itu bergantung suket. Suket dadekno sapi, sapi lemu ngelahirno susu, susu jarene mari wong cerdas jarene, tapi rodok tenan. Nggih to nggih. Jare calon-calon presiden orang harus minum susu. Kalau susu minum terus napa cerdas. Semacam-macam. Tapi intinya kan susu sing jare bergizi mau asal usule kok suket. Suket ra iso mlete. Suket itu mbok sirami susu iku ra iso subur. Subure nak disirami teledok iku pangeran. Lah iya wong barang sucine ngono, subure bergantung teledok. Teledok iku najis. Iku pangeran. Mulane aja geman gedhe wong dolim nemen-nemen iku siklus sing dikersakno apa pangeran. Dadi maksiat iku ya barang elek, tapi wis meneng ae pangeran ngono wis. Tugale ana wong kedonya niku ya elek. Tapi umpama ora ana ngojek dalu-dalu wong luya wis sumpek. Lunga dalu wis sumpek. Wong kok kedonya bengi-bengi nyupir. Tapi wong pede lunga dalu mergo ana bis sing operasi 24 jam. Tapi wong operasi 24 jam kok ora barani kedonya ya keliru. Bengi-bengi mergawe ora barani kedonya. Tapi mbok ora barani ora ana gunane ya keliru. Wong sing lunga dalu ya pirang-pirang. Ya butuh napa? Bis. Iku pangeran sunnatullahi allati qad khalas min qabl wa lan tajida li sunnatillahi napa tabdila. Dadi ana hukum, ana fakta. Nggih ana hukum, ana fakta. Hukume tletong iku najis. Tapi nak najis engko dadi rabuk ning tanaman. Tanaman iki dipangan manusa, dadi gizi, dadi susu. Mulane Imam Syafi'i ku imam sing darani tletonge sapi jaran iku najis, tapi sebagian ashabe balelo. Imam Royani, Imam Ustukhri darani Rausul Ma'kul Tahirun, telake kewan suci napa suci. Perkara ning kok repot. Nak mbok arani najis berarti hasil tanaman-tanaman sing mbok sirami mbek napa? Tletong niku dadi napa? Najis. Apa tahu mbok umbah? Misalnya diubah khusus tak umbah, saripatine najis kuwi mlebu ning pori-porine. Wong diserap wis napa? Ah mulane pangeran nak gawe contoh manusa. Saiki kiai sing hebat, sing alim alamah, sing rumus sosiale bener, mesti rodok fasik.
Mergo barokah rontok fase ku dekne di rumus sosial jitu, kancana wong LSM tahu, kancana wong dalan tahu, kancana wong fasik tahu, kancana wali yo tahu. Sehingga nek di rumus sosial jitu. Tapi nek ki khusuk ra tau kumpul wong, mesti rumusnya ku jeblok. Tapi ra tau maksiat. Iku pangeran. Dikatus kula nu nek di rumus luwih jitu, kula kancana wong fasik ya biasa, kancana wong dolim ya biasa. Ngiku kawulane pangeran nonton mawon tak pikir padha mawon nonton mawon. Mergo kula niku didhawuhi bapak, pangeran niku pancen senengane nggih tontonan hak. Wis ngerti nak darah iku najis. Pletong yo najis, tapi pangeran wa innalakum fil an'ami la ibrah. Nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Susu sing ning gone unta ning sapi iku susu sing sangka sarine darah ambek sarine kotoran. Ya kewan ku lucu to, wetenge ku ana kotoran, pletong. Awake ana darah, tapi sangka sari iku dadi susu sing suci, labanan khalis. Iku pangeran. Terus seorang ulama, seorang pakar, seorang ilmuwan nak gawe rumus ku mesti ngenteni sekian kesalahan, disebut tajribah. Disebut apa? Tajribah. Wis pangeran ngoten niku ora iso bantah mimbe ini farsiu wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Itu wis pangeran. Terus wis ora kena ditakon wis pokoke ngoten. Dadi susu sangka kewan, kewan sangka mangan suket. Kletonge dibuang, tapi sing marai tanduran subur niku kletong. Sebab niku sampeyan aja jijik wit kletong teman-teman. Pemenang saat ini didamel bio nopo-nopo, kena gue nyomot kompor barang saat ini. Ini nak keluarga kulo cek gelem-gelem dan sering ditawani di departemen nopo nu. Wah, cek do keberatan. Mereka terus difeki. Api yang dari najis, itu hukumnya gimana? Dari wong-wong sing seneng LSM, hukumnya manfaat loh. Lalu tidak ada najis ora deh kok takut hukumnya, karena itu dari negara gratis. Nah kalau bayar itu yang masalah, dulu malah takut ada hukumnya najis ora deh kok hukumnya. Kalau jeling Kiai Sarang debat baik Kiai Kajen, perkara bandengu nak gede, kecuali Imam Nawawi rak teleke najis. Mergo gede kudu diresi. Imam Nawawi yang terkenal, saya Nawawi Banten. Bareng debat-debat niku walhasil kan banding nek diresiki kan ijo ana ireng-irenge teng tipake weteng kan sik wonten ireng-irenge. Jelas iku bekas taek. Sing sitok darani iku jek najis, sitok darani ora. Jare Kiai Kajen. Lho iku sing enak dadi ora bekas najis. Kacau. Debat ngene iku wis kacau. Tapi padha kalime ya guyon. Niku sing enak. Wis kacau, nek debat itu terus kacau. Semulane wong iku kudu percaya be ulama. Ulama sing duwe logika, menebak utawa menduga utawa menganalisis kersane Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mergo kersane Allah niku ya iso ditebak asline. Nah, ulama kan ditebak. Iku mau disebut apa? Bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Di Quran udah di ayat sing begitu jelas ning dadane wong sing duwe ilmu. Kados wae lho, sampean saiki kan dadi jelas, nak suket duwe sapi itu ternyata nilainya sama. Lho nak sampean takok suket larang kan ngenteni 2 tahun, Gus. Lah padha sapi regane sakmono mau ya ngenteni 2 tahun. Wah, iki. Lah ternyata glethek mletene sapi koyo ngono, regane padha mek napa? Suket iso dimiliki publik murah, nak dihukumi milik umum. Sekali dihukumi milik orang tertentu, wong melarat ra iso mangan. Mergo tanah wae wong sugih, nak ape njupuk suket ning tanahe wong kudu pamit. Mulane Nabi nganggep suket banyu termasuk barang-barang sing selalu milik napa publik. Mulane tengene hadis Bukhari niku kula maca nu haru. Nanti teng kiamat jeng ben itu termasuk Allah tanglet ngeten. Ada orang kaya gitu punya mata air itu mau masuk surga sama Allah dilarang padahal dia tidak pernah maksiat. Dia hanya pernah ada orang miskin gitu mau ngambil air tidak boleh. Ini kamu nggak boleh, ini milik saya. Air ini milik saya. Terus al-yauma amna'u fadli kama mana'ta fadla ma lam ta'mal yadaka. Kalau saya apal hadis.
al yauma mana'tu fadli kama tamna'u fadlama la tamal yadaka. Saiki kowe ora tak kei fadlku, anugerahku. Mergo kowe tau nyegah banyu sing kowe ora melok gawe. Ini kelirunya hukum fikih. Jadi Anda kalau terlalu yakin sama hukum fikih, itu mesti ono kelirune. Memang secara hukum legal tanah ini milik Anda, maka otomatis air yang di situ juga milik Anda. Tapi pertanyaan cerdasnya, tanah itu milik Anda, tapi Anda nggak ikut bikin tanah kan? Air itu milik Anda karena di tanah Anda, tapi Anda tidak ikut bikin air. Berarti pemilik sejati siapa? Allah. Nah, Allah yang pemilik sejati ini mengharamkan Anda menghalangi orang lain memanfaatkan air yang ada di tempat Anda. Ya tentu sekadarnya, ya. Maka harus sekadari terus sumure wong mbok suwanyo mbok duwisel terus mbok dol. Uto ya ora normal. Paham eling-eling niki kena apa? Napa tanduran utawa suket dibakas pangeran detail perkarane nilai suket niku dadi nilai hewan. Hewan dadi kebutuhane manusa. Mergo kecerdasane manusa niku bergantung gizi, gizi disuplai mbek daging ambek napa susu. Daging mbek susu berangkat saking suket. Suket uripe ning tanah. Bumi ya wae pangeran. Bolak-balik manusa iku saka tanah mangane nggih napa